Stop. Action, teman. Ayo. Awas, preset, preset. Ayo, Ma. Apa ini dulu dulu eh uap pemandangan ini tetap sampai nanti kini kongkono yuk kontrak. Dalam Pak lepas tenggal itu putih Pak. Bapak nek nerangno lho Van de Bos endi ya entah ta wis ngerti Pak. Iya, dari oh gurune ra roh masuk ke murid kon roh. Iki taune pira dere kene tak kenangno. Iki gek biyen wong kene. Napa ne? Gak, lha kan biasane nerangno ngono lho. Benteng Van de Bos murid gurune ra roh. Dia mau dipendek itu. Iya, Pak. Nek kok kulo to. Gurung ya wong e. Nek wong luar iki gak nek kabeh to. Gedhe duwe iki. Lah tak nek wong India iki. Wong luar. India wis sing India.